Halo pemirsa, wonten ing video menika kula nembe ngabuburit kalian kadeng, si kadang sinambi ngentosi bekak siam. Sak sampunipun ngabuburit ngantos tabuh 17 tiganggo dosa, kita sedaya wangsul wonten ing dalem piyambak. Salajengipun kita sedaya padha nindakake salat tarawih wonten ing jengken taks Alquran video salat seni pun wonten malam takbir utawa takbir keliling ing kampung warga padha melu ramekake takbir keliling menika lajeng puncak ing bulan Ramadan ya iku Idul Fitri utawaryya Ing dinten Rioya niko kita sedaya padaha halal bihalal, lan wonten dinten Riyoyo menika kula lan keluarga ke halal bihal kalian ngawontenaken dahar sesarenan